Halo saudara-saudari, soal jebol ngaremburi. Ya perkenalkan aku iki si wong kowo kuwi. Jane mbiyen aku iki kowo, saiki waras. Apa kualik ya? Mbiyen waras, saiki kowo. Nah, ning channel iki aku arepe memuntahkan segala yang ada di dalam pikiranku ya. Baik itu sing tak pelajari dari pengalaman hidupku maupun sing tak pelajari teko sekolah, universitas, maupun tak peroleh secara otodidak lewat penelitian, riset dan maca-maca buku lan topo ning pinggir kali. Omahku memang pinggir kali, makanya wong-wong nyebut aku Sunan Joko Kali. Baik teko pemahamanku sendiri maupun teko referensi atau literasi sing tak pelajari, sing tak kumpul nih teko seluruh dunia. Ning kene tak wujudkan dalam bentuk siaran sing sifate iki kaya wong deleming. Tapi sakjane ora deleming ngono ku ya wis tak gawe skenario. Iki aku karo mangku bocah cilik ya iki. Jane bocah cilik iki mbuh anak mbuh tuyul jenis apa soalnya wis tak openi pirang-pirang wulan iki ora tambah. Ning kene iki aku arepe ngomong akeh. Ya umumnya tak bagi dalam beberapa kategori, antara lain tak judul sains Jawa mergo nggih basa Jawa, tapi maksudnya iki sains populer, ilmu pengetahuan dan teknologi tingkat dunia ngono. Terus enak juga budaya Jawa mergo aku iki seneng ambek budaya Jawa, ya ora sok narsis, ora chauvis, ya ora over proud ngono ora, ya aku iki fair wonge, logis lan nyelekutis. Tapi aku wonge nasionalis ya, patriotis ya. Timbang disebut sebagai wong Jawa, aku luwih seneng disebut sebagai wong Indonesia utawa wong Nusantara. Ngono lho. Terus enak-enak aku ya pengen maido macem-macem, antara lain iki aku ya wong video, artinya aku pengen maido film-film sing beredar ning Indonesia kae. Menurut penilaianku iki piye aku tak omong ning kene. Aku ya seneng lek misale wong iki nek ngomong sing wis ora genah ngono, sing model-modele sok spiritualis utawa mistis, tapi asline iki ya ahistoris, ora logis. Ngono aku seneng aku lek mendebang atau istilahnya menggali lebih dalam sapa ngerti engko teko pemikiranku iki ternyata iso berbagi ngene sederek-sederek sedaya lan misale ana masukan, ana diskusi akan menemukan solusi sing luwih apik bagi kita bersama. Mbuh aku iki ngomong apa sih? Isuk-isuk soalnya kayak senep pisan wetengku. Ngono. Oke, muga-muga panjenengan sedaya betah teng channel kula lan saged srawung kapan ngono ketemu kopi darat terus adewe ngobrol-ngobrol masalah budaya Jawa, masalah bagaimana adewe iki sebagai wong Jawa menyikapi perkembangan situasi teknologi dan tren dan apa? Mbuh, aku ngomong apa sih? Mbuh isuk soal iki. Rokoke urung teko ya an. Ngono. Masih aku ngomong koyo ngene iki sakjane iki maksudku apik tapi ora enek skenario nih. Video-video kuliahnya tak skenario lho anggitmu iki. Dadi aku ngomong tak ketik ngono terus mero tak waca terus tak rekam ngene ngarepe HP terus aku pinter ngedit. Ya pinter kuwi relatif ya. Jare koncoku pinter enek sing ngomong kare aku koyo entut ngono tapi ya kuwi teko omonganku sing tak rekam ngene HP kuwi dadi narasi terus tak gaekne video presentasi ngono teko ngendi-ngendi ngono sumbere. Kok bisikan gaipe penunggune wit randu pinggir omahku kae. Ya orang ngawur kuwi ya niki melalui riset dan cocok logi. Terakhir ngono. Ya wis monggo diramekaken mugi-mugi panjenengan sedaya saged mengambil manfaat dan remen kalih presentasi video kula. Campur iki basane basa Jawa kulon tapi uripe ning ngene bangsa arekan dadine Mataram arekan Jawa hibrid aku iki. Semoga kita ketemu di suatu saat nanti. Salam budaya Jawa, salam para pemikir bebas, salam ilmu pengetahuan dan teknologi, salam spiritualis, salam apapun. Semoga semua makhluk berbahagia lan sak panunggalane. Yo wis oke. Love you. Bye.